Awake dhewe niki mboten saged nglampahi setunggal sujud kemawon wonten wulan Ramadan kejawi nalika didamel gampang dening Allah. kejawi dipun paringi pambiyantu pitulungan dening Gusti Allah. Mboten saged awake dhewe niki nindakake siam sedinten kemawon kejawi karana sih wilasanipun Allah. Nggih napa mboten? Buktine kathah para jamaah sedaya. awa dhewe niki sampun meh ajeng setahun wiwit poso ngantos ajeng poso meleh Setunggal ayat mawan boten enten sing diwaos. Selembar Al-Qur'an boten wonten sing diwaos. Nopo malah setunggal jus? Sebab nopo Allah boten ngersakake kasainan kagem kula lan panjenengan sedaya. Maka dari itu para ulama mengatakan nikmat pemberian Allah niku wonten kalih nikmat mutlakah nikmat kanugrahan ingkang umum diberikan kepada seluruh makhluk di atas muka bumi sae niku jin sae menungsa sae sato kewan sedaya diparingi rejeki dening di Allah Mbah niku menungsa sing saleh, mbah menungsa sing toleh sing jahat, mbah sing gelem ngibadah, mbah sing ora gelem ngibadah, kabeh diparingi reja, rejeki, rejeki. Ananging wonten nikmat khusus para jamaah sedaya, diarani nikmat mukaiyadah, kanugrahan khusus, kanugrahan istimewa. Niki mboten diparingke dumateng sedaya manungsa, hanya diberikan kepada hamba-hamba pilihan Allah, tiang-tiang ingkang pinih jilan pinilih Nih. antawisi pun nopo. nikmat iman nikmat i islam nopo sedaya manusia di damel iman? boten namung tiang-tiang khusus nikmat kersonin tak ake sholat niku nikmat niku nikmat kersonin tak ake siam niku kenikmatan kanugrahan saking Allah diberikan kepada orang-orang tertentu